ya Pakde ngono apa piye apa Pak apa Om apa A. Lah jenengan niku sak mbah kula lho. Wah yo piye iki sing ngene iki. Ya bener. Pas yo sak mbahmu ning kene iki ning panggung undange aja tuwek-tuwek. Muga yen aku mbok undang kong sing arep nanggap wedi kok aja tak gareng tak tanggap sesuk mati. Nggih. Katahe sementen dadi nggih timbul semangat. Sing ngendangi kena hukum karmaku kuwi. Ngapa? Ana wong tuwa sik ngopi, gareng ngadeg. Lah, entuk gawean ra kowe. Wong tuwa kok ya. Wong tuwa ki walate sik gedhe. Ngono, ning aku seneng kaya anak lanang kaya jadi sing nunggu telatah kene ya anakku Mas Sunaryo kuwi. Nah ya matur sembah nuwun. Kingko kira-kira pirang jam nggih? Ngapa hubungannya apa? Ademe ra umum. Kowe aja ngono. Seniman harus profesional. Lho wong sambat apa ora ento? Ya ora perlu diketok-ketokke. Aku karo kowe lak ditimbali karo panitia. Betul. Tur ya entuk rejeki. Sing mirsani lho ora entuk apa-apa ora sambat. Lho, ngono kuwi lho. Aku ki wong jenenge manusia itu tidak bisa lepas saka rasa sambat. Sambat ki wis lumrah, ning kanthi dirubung piyai sakmene timbul hangat dan timbul semangat. Iki urung tutup leh ngomong. Oh, timbul hangat semangat akhirnya menjadi sehat. Sehat. Mau ning kono ya nyetutur bareng weruh sing mirsani kok ngene iki terus dadi semangatku timbul. Nggih. Wong ya paribasane bar poso 2 taun punjul. Poso kok dipeksa ya. Poso tontonan maksudku. Ya wis ben sing nglakoni kan kabeh. Nggih. Ya seniman ya nglakoni, ora mung seniman kabeh sing nglakoni. Lelakon wajibe mung dilakoni. Malah sok-sok menawi seniman iku padha nuwun sewu do nuntut. Piye to ora ndang dibuka. Ora mesake seniman lho ora iso mangan, kelangan pegawean. Seniman iki gur kelangan pegawean, ning masih banyak masyarakat yang harus kehilangan keluarganya. Lho, sing penak seniman. Betul. Iki kira-kira ngomongmu ngono ki tekan ati apa ora? Kowe iki piye to wong dirungokne wong pirang-pirang kok iso piye to? Kadang ki sing metu karo ning jero ati ki beda kok. Ya lek ngono jenenge ndok ngono kuwi. Ndok. Ning ya ora apa-apa iki bali ning awake dhewe iki ya bersyukur malam hari ini diberi sesuatu rezeki. Betul. Rezeki iki tan kinira tekone. Wah Jan. Dalam rangka hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-454. Selamat untuk Kabupaten Madiun. Iki sing ngasta panjenengane Bapak Kajimbing. Aku yen nyebut wong biyen mergo kan kenalane ya Kajimbing ngono wae. Ning ini malah asma akrab, Mas. Mboten nama lengkape prisa mboten. Nah niku jujur mboten. Bapak Haji Ahmad Dawami Ragil Saputra. Ning orang tuh ada yang lebih bangga dipanggil oleh nama panggilannya. Kaya aku ki wiwit SMA nganti saiki iki ning ndi ya diundang gareng. Malah jenengku dhewe sing dibacai bubur abang putih iki ora tau disebut wong. Ya itulah, itu termasuk rezeki kok Mas. Dengan nama panggilan menjadi beken, menjadi dikenal orang. Sekali lagi selamat untuk Kabupaten Madiun yang ke-454. Dijabarke, ayo. Sing apa sih tak jabarke? Ya iki sik Madiun sik per hurufe sik. Aja per huruf to, kowe bebane kok abote ra umum. Loh, aku karo kowe nang kene iki entuke meh padha lho, kowe iso bane piye to? Lah ya ning aja per huruf, wong kowe wong dodol yen entuk dinyang kan laris. Oh, ya wes. Aku tak ngenyang per suku kata. Dadi Madiun. Madiun. Heeh. Ma. Iki masuk umur yang ke-454 tahun Kabupaten Madiun, ya ndak? Benar, ya. Dipimpin oleh seorang bupati, kalau saya menyebut lebih bekennya Bapak Kajimbing. Un? Iki sing rada angel iki un.
untuk masyarakat sepenuhnya hasil pembangunan Kabupaten Madiun ini. Wah, iya. Oke, apa umure? Umure 454. Kidul Etan Kulon berpusatkan di tengah kota. Ya ta? Lima sila Pancasila sebagai pondasi dalam membangun Kabupaten Madiun ini. Balik 4 meneh. 4 yang diprioritaskan itu 4 W. Apa ae? Waras, wareg, wisma, wastro. Tegese waras ki sehat, wareg kuwi pangan, wisma kuwi omah, wastro kuwi sandang. Sing diutamakan dalam membangun Madiun ini mencukupi sandang pangan papan lan kesehatane masyarakat. Oh iya, elah. Wah, aku Dadi apa mau 4W mau apa? Warak, waras. Sehat itu nomor 1. Waras, wareg, wisma, wastro. Janjane anek 5 lek Madiun kuwi. 5 piye? Apa ki mau? Apa? Waras, Wareg, wisma, wastro. wastro. Keri dhewe sindene bintang pada hari ini yaitu Waria. Wi 5. Oh, kuwi 6. 6. Apa neh? Bintang tamune lak Waria. Heeh. 6. Apa kuwi? Wah, aku moh. Wah itu. Gleleng wis kaji mbiyen jajal kaya apa ora. Kanthi tema ya kuwi bangkit bersama sejahtera semua. Ngono kuwi Mas Gareng. Tegese ya pancen sing jenenge kebangkitan dari Kabupaten Madiun ki ora bisa mung dipasrahke marang para ingkang kawogan, para pemerintah, ning kudu bebarengan karo warga masyarakat untuk bangkit bersama-sama dadi bisa menikmati jaya semuanya ngono. Kabeh ki padha kena lelakone ning lelakon ki yen wis dilakoni aja digawa sak teruse. Cukup dicukupi, saiki bangkit, ayo kembali semangat lagi seperti sedia kala. Ya, yen diitung padha-padha aja meneh kok piyayi sakmene. Aku ki sing tukang hibur kowe ngedrop, Mas. Bab apa? Lho kok bab ya corona sing tak rembuke bab pandemi iki. Corona Teko kuwi aku jroning setengah tahun drop. Artinya bukan drop karena sakit. Secara mental justru aku yang diserang. Bayangno, pirang-pirang dino manggung ngerti-ngerti digrek mandek. 10 job batal kabeh. 50 job isih ninggal DP kari nglakoni. Iki apik kuwi. Lho kok apik? Lah iya. Ning mestine kono ya nglakoni ning delalah ana sawijining lelakon sing membuat saya bangkit. Lelakon iki nadyan aku lelakon ya ngetokke ragat, ning malah justru menimbulkan semangat bagi hidup saya. Kok iso? Pandemi ora duwe duit iki lha kok anakku nembung. Pak, aku iki nun sewu aku ora pamer niki kanyatan sing tak lakoni. Pak, aku ditampa ning spesialis anak. Terus, Nduk, delalah ning ngarep kuwi mobil Pajero diparkir. Dol. Tanggung jawab kok ya. Tanggung jawab dari situ timbul karena anakku semangat belajar, aku pun harus semangat hidup untuk mencari rezeki entah bagaimana jalannya. Loh, ki alhamdulillah Mas, dadi aku saiki wis ora ndek mobil aku saiki. Lah iya malah apik, tegese ya kancane ya akeh. Mung beda yen aku ora ngono kuwi ning lakone meh padha. Piye, Mas? Pandemi lah ora oleh wayangan. Heeh. Otomatis saya mengambil jalan pintas yaitu wayang virtual. Wayang virtual. Monggo jenenge wayang virtual kuwi kudu duwe studio. Betul. Aku duwe lemah ning ora iso bangun, ora enek tanggapan. Lah sing tak sawang Innova. Iki ditumpaki ora ning ndi-ndi enek gunane. Dol. Dadi studio nganti saiki. Tapi aku virtual ora cocok. Lah ngapa? Wong virtual ki lak rekaman dhewe ning studio. Dagelan ra payu. Upama mbok jak kuwi malah lara ati. Lah ngapa? Ndagel ora ono sing nonton ya gone dhewe iki. Guyune iki malah lara ning kene. Lah gur ngono ra apa-apa kaya. Lekas ABC kono wis. Ayah. Ngono arep mbane ra drop aku pengen roh. Ning ngene Mas Gareng. Dalem Mas. Nyuwun wekdal sawetawis.
Nuwun sewu, menawi Madiun menika sampun kondang dados kampung pesilat. Leres. Mangke ngampil wirawirine, Mas. Nggih. Wirawiri. Cakepane mangke tentang Madiun kampung pesilat. Oh, iki saire diganti. Nggih, sairipun dipun ganti Asmarandana. Bawanipun kula nyuwun kula aturaken dumateng Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati sumrambahipun sedaya para warga masyarakat ing Kukuban Madiun. Nggih. Monggo Bu Kesi sampeyan bawani sik ya, Madiun kampung pesilat. Manunggal tekad nyawiji Suarane sik utuh, bojomu suarane sik utuh ya. Adalah wis manak piro, Nduk? Iki ngomone swara rasa ngomone manak to. Lho ku ya pengaruh lho, wong kakean ngeden iki suarane sok rusak lho. Ora ngerti medis kok. Iki ora ngeden iki. Oh, ora ngeden ya. Operasi ya. Wah. Ojake senengane butulan ku jane. Iya, Bu. Madiun kampung pesilat anggayuh ayem lan tentrem. Keluarga ideal iki ya. Kok iso? Sing lanang dalang, sing wedok nyinden, lho ketok serasi, ketok harmonis. Kuwi ya dipandang sudut positif. Ya sudut negatif ana sing celuluk. Wah, bojone sing wedok nyinden, sing lanang dalan, sing lanang rawani royal. Ya malah aman no. Aman apa ya jirih kuwi kok. Ya wis ben ayo. Kakoni. Linambaran putih tama guyub rukun budaya kampung pesilat Madiun Masuk. ngrembaka jayeng bawana Kampung Pesilat Madiun ngrembaka jayeng bawana Mas Sing Gareng. ngripta sinten iki, Mas? Menawi cakepanipun kula nanging aransemenipun lagunipun Kinarto Sabdo. Leres Nggih, nggih. Mbok menawi mangke dipun betahaken ning ya kuwi mergo iki sik numpang ya rada rekoso ya, Mas. Numpang piye? Numpang wirawiri iki mau lho. Nggih. Iringane dadi ya rekoso upama yen dipatenke. Iya. Dadi wis ana patene dhewe. Wah, jan memang di sini pusatnya para pendekar-pendekar dari berbagai ilmu pesilatan. Bener. Jadi kene iki nggone wong sehat, Mas. Dadi corona wingi iki wis ora temomo ning kene. Kowe kok omonganmu kena balik ning corona terus iki nyapu to? Lho, lah napa to? Lho kabeh iki masyarakat wis seneng wis lali kabeh lho. Kok dadak balik ning rono neh iki lho. Justru saya mengingatkan bahwasanya sesuatu yang tidak baik jangan sampai terjadi lagi. Mengko yang terjadi lagi lak sing rugi awake dhewe. Tidak. Aku ki corona ki seneng Mas Gareng. Lho, iki piye to bocah iki? Loh.
Lah aku ki omong apa anane witing klapa sak lugune. Sebabnya apa? Corona aku ki seneng. Sebabnya? Corona iki panjangane komunitas Rondo Merana. Aku seneng kuwi malam. Aku melu. Iya. Ngono ku. Corona, ki cobaan yang harus diterima umat manusia seluruh dunia. Roda ekonomi pun juga terpengaruh, tidak hanya kesehatan. Begitu corona teko, ekonomi anjlok. Nah, namun demikian harus kita terima karena ini adalah cobaan dari ilahi. Wah, iya. Oh, ngono. Memberi semangat. Wong yen beriman tebal itu jangankan diberi pahala, diberi cobaan harus tetap bersyukur. Pangeran nyoba karo tita iki wis diukur kekuatane sing dicoba, wis diukur ngono kuwi. Kowe kok mau ngopeni awakmu dhewe pol-pole keluarga. Lah terus? Aku iki corona ngopeni wong 23 kena corona. RT iki, Mas. Lagi iki ana RT kok gleleng ae. Gleleng to begitu diangkat kena corona kok. Ora isine TBK tok. Ha iya. Tombok. Lah iya, pancen sing jeneng siji RT, loro takmir masjid. Kuwi pancen yo ngibadah tenan Mas Gareng. Lah iya yen biyen kan RT iki rekoso terus. Sabar ngono corona rekoso plus tombok. Nek ya kuwi mau ya tetep tak lakoni kanthi happy. Wah, kanthi seneng. Yen aku lara terus pendudukku atau wargaku saya nemen. Nah, betul. Mula saiki ayo seneng-seneng. Lah iki maksamu apa padu? Oh, sik to iki. Iki lho, sampeyan takon ngancani genduk wedok iki lho. Sapa? Umi Hafifah, numpak sepur ngancani Mas Gareng. Yuk, tetos. Sigen boros ya iki. Kok iso boros? Lungguh ngadeg kowe dadak numpak sepur ya boros. Iki ndudhae mutiara kependem ngono lho. Tembang-tembang lawas sing arang-arang metu. Iki lagu lawas iki aku urung lahir kowe lagu iki wis ana mbok menawa. Lah iya. Berarti sudah 50 atau setengah abad punjul. Aduh iki supaya ditepungake Piai mestinya ada yang kenal tapi mungkin ada yang belum kenal. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, nggih, dipun tepungaken. Heeh. Dipun tapukaken. Nami kula Umi Hafifah, Kong. Kok Ya aja ketuan to. Kok Kong lho. Lah pripun? Ya Pakde ngono apa piye apa Pak apa Om apa A. Lah jenengan niku sak mbah kula lho. Wah ya piye iki sing ngene iki. Ya bener. Ya Mas yo sak mbahmu ning yen kene iki ning panggung undange aja tuwek-tuwek. Muga yen aku mbok undang Kong sing arep nanggap wedi kok aja tak gareng tak tanggap sesuk mati. Ampun to. Amin. Gareng wayang kulit. Amin. Ngono, aja tuwek-tuwek. Pakde. Nggih, Kong. Iki bocah iki anggere sik wong ngene iki calugu iki ilate kekunci anggere Kong ya ora apa-apa. Wong nyatane ya aku wis tuwek tenan. Omahmu ndi, Nduk? Kula saking Pulung Ponorogo. Oh, cedhak. Ngendi kene? Kemeruh iki. Kidul kono. Kidul iki ngendi? Kidul iki ngendi? Ono. Pundi, kira ta, Pak? Lah nggih terus diongkek mriko. Oh, nggih tunggale mone madhep rono tak inggokke rono. Lah iya. Nggih ya, Pulung Ponorogo. Kok iso nderek Mas Cahyo mungkin penonton semua ingin tahu kok iso nderek Mas Cahyo kuwi momone piye? Apa kowe iki kos? Apa kontrak? Apa maune kepiye? Kowe iki apa maune ngabdi? Apa piye wis ngono wis? Kula riyen ceritane nggih namung nyumbang. Mboten sengaja riyen niku. Ora sengaja. Nggih. Nyumbang piye maksude? Anu pas mantene Cahyo karo Esi ku nyumbang. Mboten, pas apa? Pak Yoyo niki ngasta wonten lapangan Ponorogo. Kula nusul. Kula
nonton wayang ngoten. Terus kula ten bapak kula diparingi napa niku? Apa? Ten bapak kula Bapakmu napa? disuwunke napa niku kertas bakul kacang ngoten niku lho. Oh, Terus ditulisi. bakul kacang mbok jak munggah panggung. Mboten. Kula nyuwun kertas ten bakul kacang. Ya pakai kertas iki. Ditulisi ten bapak kula. Heeh. Umi badhe niki nyumbang aku ngeten iki ngoten niku. Apa kowe bapakmu kuwi gawe surat kayak ki dalange ngono. Nggih, Dadak bakul ngoten niku. kacang bareng mbok jak iki apa? Leh, tanpa nek Kertas bakul kacang. Nggih. Terus nyumbang kenal Pak Cahyo. Nggih. Pak Cahyo. Pak Cahyo. Aku marai wingi bar melu kakange iki lho. Terus ning saiki sekolah. Nggih, Ning ndi, Kok. Nduk? Alhamdulillah kula sampun ketampi wonten ing isi Surakarta. Mahasiswa anyar. Nggih. Ning isi. Nggih. Petuk ngono aneh. Nggih. kuwi dapurmu elek-elek ya dosen lah kuwi ngonoan lho. Lah iya padha. Aku RT kowe dosen. Ya sinau sing apik ya, Nduk. Nggih, Kok. Aja kesusu kegodho wong lanang sik. Nggih. Ya. Wong anggar kesusu kegodho lanang kok karire ndak mandek. Nggih. Wis dipacar rung? Sampun. Oh, ya wis. Ya ben normal kok bocah nggih semangat sekolah kok ya. Tiwas tak handrem iki kampase ora ono blok. Menika kunjuk dumateng Mas Cahya Kuntadi, kula nyuwun tembang Langgam Ali-ali kalian podang kuning tuwin dawanipun. Kula ingkang mbau reksa lapangan tertanda Sorohita. Nggih. Oh nggih, matur nuwun. Ugi menika saking lha iki Pak Bak, Mbah No Kulit Magetan. Lah iki tenanan iki. Iki asli kudu macamu tenanan yen wonge ora tau nonton kirim surat. Saking Mbah No Kulit Magetan. Gending pepeling kagem Ki Cahya lan Mbah Trima Mas Saipul Mas Gareng mampir reng iki lho. Mampir pundi? Lah iki diampirke karo Mbah No Kulit iki lho. Lawange tutupan terus kok. Mampirke wong. Nggih, Bano sanes wedal. Kagem bocange kula nyuwun gending Grajakan Banyuwangi katur dumateng para pandemen wayang Desa Bangunsari. Nggih. Saking apa iki? Sinten? Fugak Yu motor Delopo. Nggih. Nggih. Oh anu Mbak Esti, Mas Jae. Nggih. Wah, nggih matur nuwun Mas. Waduh, dulur lanang iki. Mbah nuwun. Ugi saking menika kagem bucange kula nyuwun gending Nyidam Sari saking kula Buyatmi. Warung Dapur Kidul SD nggih, Bangun Sari, matur nuwun. Buyatmi. Niku podang kuninge rumiyin. Nggih niki kondange Ratu Podang Kuning anak kula siji niki. Nggih. Bawani nggih, Mas. Nggih no dikompliti no, nggih. Ya Nduk. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Sakderengipun kula nembang, kula badhe matur. Apa? Kula badhe mengucapkan selamat ulang tahun kepada Kota Madiun, Kabupaten Madiun yang ke-454. Ya maaf toh. 454. Semoga Madiun tambah berkah, semoga Madiun tambah jaya selamanya. Mliginipun dumateng Pak Kajimbing. Jenengan tasih kemutan kula mboten Pak? Ora. Aku sing jawab ora. Kedahe nggih tesih jenengan riyen nate lho Pak pas hari jadi Kabupaten Madiun nyawer kula. Pas kebaya kula ijo, mbok menawi mengke nggih nyawer malih. Bocah pinter ya. Bocah iki pinter arep ngemis we mlipir lho. Nduk, lek ngono kuwi sing kena elek aku. Nah, mergo wong semene ngerti lek kowe iki anakku. Lah kowe kok njaluk? Jaluk lek nganti diparingi Pak Kajimbing aku ya jalukno pisan lho. Rombongan kere lho. Oh, lah iki sing sindane kere, dalange mandor kere. Iya. Ya ora apa-apa wong jenenge tali asih kok. Tali asih, tanda tresna kok. Ya nduk dibawani ya. Ayo coba podang kuning ya. Nadyan wujud
Aku dibukoki penonton. Kula ngeten iki mboten maca tulisane delok duite iki pira iki. Waduh. Nggih. Gawita lining branta Bocah yen alus sing ngene. Piye? Bocah ya alus, nyuara alus, tumindak alus. Aku mbiyen kenal sinden sik bocah ya ning suarane atos. Agar diundang dalam Pak Dalam. Kowe diundang aku apa Pak Gareng? Iya. Ono mbiyen sinden mbiyen kuwi. Heeh. Terus dipek dalang, mbuh ora ngerti aku. Wah gayane. Ngapal gareng mbiyen ya nalika kuwi karo aku pas saingan dhewe ngesir mbiyen dadi ya. Sir jane tak sir tak entuke pakmu malah. Kok aku ngesir kesi iki piye? Bojomu iki galake ra umum kok. Wah anger nesu mek. Aku ngerti ya dhewe wah gareng ulang tahun Ibu Kesi rekane kok nek sepatu. Oh. Iki mbok aja ngenyek. Aku kok nukoke sepatu kesi bojoku dhewe cekeran lho. Kok senengane kok aja buat isu to. Waduh. Sing halus ya sayang. Waduh. Nggih, Kong. Bongko kowe. Sajake pacare nonton iki. Halus manis nangsa make wasawenggan Nunanu golek isi podang jenar. Jan. piye Reng? Aku mbiyen kok ya kesusu lair ngopo. Sinden saiki lho ayu-ayu disawang sewengi iki lho rantek. Ya rasa digetuni, kowe muni ngono iki malah dadi perkara lho. Sebabe apa? Lagi bojomu lek nang omah ndelok streaming teko omah ora bukane lawang kowe malah. Lho aku anane muni ngono ki mergo ngerti bojoku yamin iki wis turu omo tak obeni antingmu loro. Wong kok senengane. Aku nyawang kok ngene iki semangat lho. Takono sing geder tejo ki. Sing geder semono. Sapa ki sing geder ki? Sapa? Hah? Oh, Dao. Mas Daryanto. Ah iya Tejo Daryanto. Sak muni-muni murang. Ya yo. Iba bunga Rampung nembang tak tukoke celana pendek 13.000 ning kono. Kok murah men. Lah witekno sing didol ya 13.000-an kok, mosok aku kon 50 to. Iya. Nyanding bisa dadi Dipun lajengaken podang kuning. Podang adalah burung, kuning adalah emas. Semoga Kabupaten Madiun mampu terbang menuju zaman keemasan. Oke. Dados. Merdeka. Merdeka. Matur nuwun. Iki penyemangat lagu ki karaktere dhewe-dhewe yen iki mau penyemangat pemersatu bangsa. Betul. Ana karaktere sing karakter asmara, karakter mendidik. Ning ana lho lagu karaktere mendidik ning kliru yen aku lho iki yen aku lho. Kae lagune cah cilik-cilik kae. Kasih ibu
kepada beta tak terhingga sepanjang masa hanya memberi harap kembali. Iki aku sing ora setuju. Loh, Zaman saiki orang tua memberi anak itu ya berharap kembali tapi dengan catatan upama ngekei duit ora berharap kembali duit. Ning berharap kembali dengan kepintaran. Ngekei duit anak nggo sekolah bali dadi anake pinter. Nah yen hanya memberi tak harap kembali kuwi jane ora enak. Oh, tadi kuwi disimbulke keikhlasan ora iso. Ora iso yen hanya memberi tak harap kembali ki apa? Entut. Iya. Kalau hanya memberi tak harap kembali apa balik ini? Balik ya malah masuk angin. Berarti memberi apa-apa biaya ini anak sekarang tuh ya harap kembali. Entah itu berujuk kepinteran, entah itu berujuk apapun ning berharap kembali. Ning ora dagang dol tinuku ora, Mas. Oh iya. No. Uga iso berharap kembali bakti anak kepada orang tua. Betul ngono. Bintang dari Kabupaten Madiun. Ayo. Apakah itu? Genah karo sampean genah cocok iki. Mbak Manuhara. Ayo. Yo arum dalu nggih ngurmati Mbak Manuhara. Dados. Sugeng dalu Mbak Manuhara. Injih lujeng dalu Bulimbung. Nggih, sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Nggih. Ini penonton sami kangen kali panjenengan. Matur sembah nuwun. Nggih. Kula tansah ndongaaken jenengan tetep sehat bagas. Amin matur sembah nuwun. Nggih. Saged tansah nglipur warga masyarakat ing Madiun. Injih matur sembah nuwun. Semanten ugi panjenengan mugi-mugi sehat panjang umur, murah rezekinipun. Amin. Lagiane ora apik. Rawuh jam pinten iki, Pak? Kula wau jam 11. Oh, inggih. Inggih. Piyambak menawa kalih sopir. Kalih bapake lare-lare. Nggih. Oh, sampun peputra nggih. Alhamdulillah sampun. Nggih. Anu dilepeh. Dilepeh piye? Le peputra dilepeh. Lagiane elek. Ngapunten. Nggih. Menika sinten nggih? Menika. Nggih. Menika otok anggrek nggih. Oh, Nggih. sinten? Mas Gareng Sumarbagyo. Asem aku yo kaget ya. Terus Kok wedhus pripun? kula melu kaget mung teng mriku lho spikere. Walah nggih. Ya Allah, Iki panjenengan. jane sidan apa bledek? Ngapunten menika sinten? Hah? Menika sinten? Mas Gareng Sumarbagyo. Ya Allah, Masih. Kowe rono lah, tak bacok lho kowe. Ora. Kowe Piye gawe ta? kaget wong sing mlayu gedebak-gedebuk. Lah kula niku saking kangene jenengan dangu mboten apa. Ya Allah, Mas. Mbak Manuhara, Mbak. Wonten dawuh. Sampun prisa menika sinten? Dereng nggih. Dereng. Menika dagelan kondang saking Semarang, naminipun Mas Sumarbagyo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Masih. Kira. Sok madhek apa ora? Kau. Delek iki nganggo cangkem ra gelem madhek, aja manut kono. Kono iki Menika sinten menika? Lho, pripun to? Menika sinten? Panitia walok sampun paring dawuh. Nggih. Mbok menawi saking kathahipun garing pirang-pirang to. Nggih. Ning garing ingkang original, ingkang Saking? larang piyambak saking Semarang. Gareng Sumarbagyo. Ya Allah, Masih. Ya Allah, Masih. aku Pak Bupati nyuwun pamit. Ngapa? Gadahan kula ewah, Pak. Gadahan apa toh? Lah mbok jujug kok kono kene iki lho. Menika berarti dagelan larang. Larang. Asmane Mas. Sumarbagyo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Iki bocah iki telat ngombe obat apa piye? Kowe iki ket mau apa ora weruh to? Ana wong tuwa pecicilan ket mau kok sing kaget. Ya mboten semerep menawa nek jenengan ki gareng kawe. Akhirnya tasih urip sing jare kecelakaan berarti mboten niki. Mboten. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Timbang aku diserang serangan balik.
Kuwi jenenge anarkis ngono kuwi ora kena, Reng. Iki taktike bal-balan serang balik. Serang balik ki ya serang balik lho. Wong tungkakmu ning kene ku lho kene ndasku ki lho. Wis bocah iki kepiye to kuwi? Wis organ tubuhmu piye? Kok iso ndas ning kono iki piye? Sampeyan mau piye? Aku kan ngene. Sirah iki. Sik. Wah. Kok ning isor ya, Reng? Sirahe adik sik bubuk. Wong Sirahe iki alek. kangen wong tuwa ya kangen wong tuane ya ora miloro wong tuwa. Wong jenenge rene. Lara pripur kula saking sayange kalian jenengan ngene iki mbok ya keleke dicukur. Yo justru iki pelarisanku ini kene iki. Kowe tau nonton film Samson kae ra? Begitu dicukur plek lemah. Lah iki dicukur peyene jope sepi. Oh ngoten. Tapi nggih ngoten to jenengan jagran larang-larang mbok yo imbodinan sikil busik kabeh. Oh, biar kowe. Iki nandhake supaya ana bedane endi sikil wong tuwa, endi sikil sing enom. Oh ngoten. Yen jeneng wong tuwa aja meneh kok mung sak botol, 10 botol and body lho, ya tetep kaya ngene. Wong iki ora kotor iki kisut. Wong edan. Ora wah aku seneng lho kepethuk Aku ya seneng ra. anakku. Seneng kok gak mbok rabi, Mas. Hah? Mudar kowe. Piye? Lah jenengan mau? Seneng. Lah nggih, lah seneng kok mboten jenengan rabi. Upamane kowe tak rabi. Nggih. Terus carane main piye? Nah. Apa enek perang goto tangting wis tiyaki. Lah, Mengke kula WA. WA piye? Ya, ngono kuwi. Gedeng aku. Lah aku ki wong wedok lho ditekoni ngono kuwi ya lara atiku lara. Ati iki kene kok kene. Lah saking lorone mengisor. Aja meneh kok ya si ya aku lho. Wong tuwa karo kowe ya tetep wegah wong ora urung buka klikar. Lah padha to ngono. Aku nuwun sewu lho. Ning ngene aku tetep salut dengan kamu karena apa? Ora mung sekedar dandan macak ning ya punya kelebihan lainnya. Nggih kelebihan mboten lebih sak kilan lho, Mas. Sak kilan. Kelebihane. Lho kok malah dawa nggonmu? Maksudnya ki sikile ki lho. Lah iya sing dilubung lak sikil. Nggih kok ya. Kula ngaturaken matur sembah nuwun rumiyin nggih. Nggih. Kagem Anggere omong lho bokonge iso keser-keser ngene. Kowe jane sindan mau wedhus. Kok sing dijokke bokong. jenengan ki kurang ajar. Oh, dikira aku gibas apa piye kok. Lah teno Jenengan ki ora ngerti aku ki nyapo kok nek ngomong kok ngene-ngene ki. ngapa, Nduk? Benane, Mas. Ora arepe matur nuwun kali sinten jenengan, Pak? Matur sembah nuwun, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, ya Allah. Kula izin sakjane ngene kali Pak Bupati. Lah ngapa? Riyen mantan kula. Hah? Kowe aja fitnah lho kowe. Lho mboten. Ngawur dipirsani piye sak lapangan warang kaya. Maksudnya kula riyen mantan security ngoten lho. Oh, kowe biar security to? Security. Security iki gawanane yang cara nganu kenut. Dalam Kenut utawa pentungan lho. lho, lah aku ya prayo duwe pentungan to wong wedok, Mas. Lah aku ki wanita spesial lho cara panganan sego goreng kuwi. Apa? Cara nuwun sewu wanita-wanita ngene iki cara panganan iki panganan sego goreng ki sing biasa. Iki. Yen kowe Cara panganan iki sego goreng sing spesial. spesial ki tegese spesial. Nganggo ndok. Lho. Gareng judeg mesti iki gareng. Iya ta, Mas? Loh, yen sego goreng Yang iki panganan ora yen sego goreng iki nganggo ndok, kuwi Nganggo spesial ndok kuwi pancen. spesial. Ning ndoke iki ndok ceplok. Lah ngono ki ndok gilik e. Lah terane nganu ben gak kolesterol dadi ndoke digodhog. Oh, ben ora kolesterol. Nah, campur sose sik siji, Mas. Lah nyuwun piye? Aku isok suwi-suwi. Piye to jenengan ki jare wedi nek kolesterol. Ora aku karo sosis ki ora doyan ngono lho. Lah doyane napa? Ya tempe non kolesterol, tempe. Sosis ora doyan. Tempe keripik. Ya kena wis pokoke tempe bakune. Oh, tempe bacem. Bacem, goreng, Godhog. godhog, Nyermumu. nyermumu. Gareng ya manut ae kowe iki ora. Maksudnya tempe nyermumu ki tempe deingi ngono kae lho. Tempe bosok. Semangit, Semangit ngono kae. semangit. Piye Nduk sehat ya, Nduk? Alhamdulillah. Eh. Jenengan ugi sehat nggih?
Ya, pengestumu. Alhamdulillah, injih. Piye-piye jare arep ndek bojo. Alhamdulillah sampun. Wes. Pun ijabah teng KUD dek wingi niku alhamdulillah. KUD. Lanang karo wit. Oh ya diklothok sik ya. Nggih. Diklothok diseleb diklosok, klothok dadi den rata. Mboten. Pak kok ya. Mboten jenengan niku nuwun sewu dandane lak putri. Lho, lah sing ngomong kula lanang sinten tak tapukane. Nggih. Loh, Mosok sundar Nggih, Mas, ya. aja sadis-sadis to. Kuwi ngeten lho jenengan lak piye putri to. Oh, nggih. Nyaput to yo. Nganu riyen dalange banji. Heeh. Dheweke mari banji mergo dipek Mbak Si. Ora jenengan le nyuwarane swara lanang apa wedok? Kula? Nggih. Lah nyuwune suara napa jenengan? Suara dalam juga bisa? Heh? Suara dalam bisa? Loh. Jajal lek pancen anu berarti all round lanang iso wedok iso. Nggih. Kula sakderenge ngaturaken matur sembah nuwun nggih Pak Bupati nggih. Ya Balik Allah. rono neh. Balik meneh. Nggih Pak Bupati matur sembah nuwun. Pak Wabu matur sembah nuwun ya Allah Pak. Dek Afifah dek wingi niku disawer kula dereng lho Pak. Jenengan kok ya. Kok malah ketok kere ngono to. Trayakne kere Mas. Matur sembah nuwun. Sik ora guyumu kaya Angrisana ngono to. Wah. Lah terah yo lanang lho Mas. Lho, ya ning tetep alus. Sing demes wong wedok kuwi sing demes. Oh nggih Mas. Iya. Guyune sing alus. Suara ki kan manut setelan nggon sikil to Mas. Kaya apa? Angger ngene lho, matur sembah nuwun. Apa angger wong ngono kuwi? Nggih no. Muni orang. Sik. Lah kok matus. Lah ora mbok taleni pucuke mbok obet ning guri kok. Wah. Lah aku ki nyinden iki penuh dengan tantangan lho Mas ning kene iki. Nuwun sewu aku mboten jorok lho. Nek wong wedok-wedok ki nek lungguh lak penak to karek plek. Iya no. Lah nek aku lungguh langsung plek ora ya meledos. Oh, berarti jingklikmu ki ana bolongane ya. Dadi dimpanke ngono wis. Kowe yen 3 jam ning linggo kono iso netes lho. Kok netes Eh, niku. Iki lho enek pamundhut, Mbak. Sapa? Oh nggih saking pundi menika? Dari air mineral Yoiki. Oh, nggih. Biyen niki nggih nate wayangan rumiyin. Oh, lah kok nanggap mboten nanggap kula. Nun? Apa? Kowe urung lahir. Kowe urung lahir kalau nanggap yoyok kuwi ning kono. Oh, berarti Pak Yoyo pun sepuh. Wis, itu tegese kuwi urung tampil ke panggung. Tampilku jeneng stadion kok ya. Wah, sobomu kono to? Bal-balan, Mas. Ora ya tawa kuwi. Kuwi nyanyi kae. Kae lagune apa? Lagune apa? Pak iso tawa lho. Saking stadion anu. Iki lah malah katot iki lho. Jenengan ki ngono kuwi lho. Air mineral Yoiki asli kampung Pesilat, produksi PDAM Kabupaten Madiun, minta lagu perahu layar Gambang Suling, ojo dipleroki, ya dipun medley. Nyuwun gendeng Joko Tingkir kalian lali janjine saking paguyuban alumni SMP PGRI 2 tahun 89. Mas, aku entuk bocoran iki. Apa? Iki engko delongkas bakale rene neh. Alhamdulillah. Sing ngejak kowe sapa? Lho, Wong mboten iki damel banci to, Pak? ora, maksudku Piye ngene ta? ya mbuh kok sapa sing ditimbali peresmian kantor PDAM jari arep wayangan meneh. Oh nggih. Ya muga-muga kabeh katut. Ah, muga-muga katut. Muga-muga danane nggih mboten patek nutut dadi iso nanggap aku. Lho nutup ora nutup piye nutup? Mboten nutut, muga-muga danane niku dadi nanggap sing murah-murahan kaya aku. Kuwi malah medeni. Mbak, jenengan pilih ingkang pundi? Wonten gerajakan wonten lali janjine. Mangga kula niku manut mawon. Wong kula niku sinden ondolan kok, Mas. Andalan. Ampun diganti to. Ket biyen mula ya andalan. Ondolan ki apa? Saking apike ngono lho, Mas. Yen mondolan aku ngerti. Kok gak jojo kowe dagelan kono mondol. Kah aku Nggih. Napa? nganu remenanipun Bapak Wakil Bupati menika biasanipun caping gunung. Oh, ngaten. Nggih nderek Nuwun panjenengan sewu lho, nggih. Rama. Mboten napa-napa Mbak nggih. pilih Bapak nganu napa niku jenenge Wakil Bupati? Bapak Hari. Nekar Mbak nggih. Nggih. Biasane ngoten. Oh. Lan jenengan lak masyarakate, mila nggih monggo anggenipun badhe. Kula masyarakat sing mursal kok. Nggih. Mano. Atakon. Napa, Mas? Kowe wis tau digrobyok apa urung?
Gak ngono kuwi. Aku saiki ora ngono-ngono kuwi, Mas. Lah wong kono kene wae kok gremeng-gremeng lho. Kaya Aku ngene iki nek nun sewu nggih. Nggih, aku ya kudu nangis, Mas. Iya. Jaman corona ke kelingan motorku ditarik lesing. Alhamdulillah Kok kaya ora konten to, kaya asli to. Asli. Matur sembah nuwun Pak Bupati sakniki pun saged tumbas. Ya, Alhamdulillah sapa? tosa. Wah, apa kok wedok lu Pak Tosa. Lah nyapa Lho ki bawa nyambut gawe. ora apa-apa to Mas. Tosa rek cegatan aman, Mas. Ya Ngedan. Ayo pripun niki? iki kowe piye karepmu piye? Nuwun sewu menika wonten jawilan saking nganu kekasih gelap kula Pak Juremi. Nggih. Menika ngapunten lho nggih. Bapak Nggih. wakil menika mbok bilih kersa nembang piyambak. Oh nggih. Lan jenengan anu aturi. Kowe. Penak kula. Lan jenengan Kok kan dari masyarakatipun to. Nggih. Iki ana tali rafial jiret sikile ngono. Oh, bah Oh wae. sinden kok dijiret sikile. Kaget aku kuwi. Ya kowe matur Ngene iki lho dagelan tuwek iki kagetan. Timbangane dagelan nom ora kaget ngerti iki ceksek. Kowe milih di. Bojone aku ra dagelan, aku sinden kok, Ndek. Sinden apa? Sinden ondolan kengke. Monggo Ya kowe no. jenengan. Nggih, kanthi mboten ngilangi kamardikan panjenengan, anggenipun lenggah bapa menawi kepareng kersa jumeneng wonten mriki kala wonten pikantuk bocoran menawi Bapak badhe ngasta nembang piyambak. Monggo Bapak, Bapak Hari Monggo, Wuryanto. Bapak. monggo Pak Hari. Mboten kula nek nyuwun sangu alah-alah jenengan ngono. Monggo Pak Hari. Nggih transfer mawon ngoten lho. Ora napa kok transfer. Dos piti Bapak? Menapa